manut lakuning kula nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra sigra risang Setyaki menyat ngambil sanjata saruswa mentang angkap Burisrawa mati pinanah ketiban naga bandha woi wis malane ngrat gelag-gelahing bawana sukertaning buwi panuk semaning jajilanat nyaki wong bungkik kakek wong kunting tangting Burisrawa menungso kekamban bedahan cangkem yen kowe muni tanpa nganggo subasita dosaku apa luputku apa mbok glandang saka pakusiraning kereta Jaladara mbok anggap iki nek kakek moyangmu ngono ya ngono apa piye iya iki ngene mbahmu ngono iki nang negara Kristina duwe budaya duwe tatanan dhewe ora petengkrang ana nggon pakusiran kuwi dilajat mung sak kusir ngendel-ndelke leleng bagusi ora udat-udut wanggepmu ayo tutukno tukmu wani ancang kowe ngidak-idak wewenang negara Kristina Burisrawa iki ya dudu wewenangmu ngeling ngono kowe iki wong Mandaraka kowe iki nek kene iki ya mung kadang katut ala tanpa rupa Setyaki aku ngesake dawuh pakandikaning Sang Nata Duta Kaka Prabu Sri Bathara Kresna aja menika mung lara mati tak wujudi piye piye wis sumbar apa serep nyawamu dupek kowe kadange Prabu Kresna titising Bathara Wisnu aku ora bakal gigrik aku ora bakal mundur nandingi kridhamu
Aku kepruk godhong tek semrepet panonku ya. Ya ki. Dina iki aku trimo ngunduri. Hei Setyaki. Yen nganti kedadian Bratayuda Jaya Pinangun, aja liya musuh Burisrawa Setyaki. Lega rasane atiku. Yen ora iso ngejur-jur cangkeme Burisrawa. Uncat saka palagan. Mung wae. Iki dadi Kurawa padha ampyak awur-awur. Padha gembruduk. Wah. Bebayane kok Prabu Dwarawati. Kenteng apa Setyaki? Konjong mimis playumu kok Prabu ketiwasan. Ketiwasan piye? Kula bibar Pancakara tandhingan Burisrawa. Terus kemenang apa kalah? Dereng wonten ingkang mimpang, dereng wonten ingkang kawon. Ning Burisrawa sampun prastya. Pemapaing perang ageng Bratayuda Burisrawa kedah mengsah kaliyan kula. Oh, ngono inggih Koko Prabu. Atur ning dinten menika Koko Prabu sampun nenggah eca. Lha ini apa? Kurawa sampun nyamaptaken gegaman badhe ngrubut kaliyan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe wedi? Mboten kok nama ajrih kula namung ngaturi uninga. Ora susah kowe pradul karo aku. Wis to. Kurawa 100 kan ngekon ngebyuk bareng. Ibarate Kurawa tak anggap kae Senggala, aku Singa Barong.
Senggala ki asu. Asu ajak. Arep asu ajak kuwi galak. Ning kalah lawan Singobarong. Lah lajeng kados pundi Koko Prabu namung piyambakan. Wis nek pancen wedi kene. Tak singetake no kampuhe pun Kakang. Mati. Ayo, ayo, ayo.